45 derajat muntum-muntum nang ngendas omongane ora enak omongane mesti gawe geger omongane mesti gawe kisruh mbok sampean ki sadar menemban sampean ki pendhita lho sampean ki wis gelem nganggo serban nganggo kethu putih kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok ning atimu ya suci ya atimu ya resik nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe jabamu putih jeromu mambu ora ana gunane sampean dadi pendhita meksa karo kawula cilik apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Pijes ngene Bagong kowe aja nesu karo aku yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar kowe barang bakal entuk dhuwit kowe barang bakal entuk derajat pangkat aku ora mendem derajat pangkat Dur aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku ora gelem aku seneng berkesenian kok aku seneng budaya kok ngono nggo ngapa aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Pijes ora aku urip kaya ngene iki seneng kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah ora ngerti to marane goblok kok wong ki nek ngrasake bungaing batin kuwi mesti ngrasake bungaing lahir ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir bungaing batin durung iso kejangkau buktine apa wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh lho ning atine urung karuan ayem omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu ana tanggaku mbrobos kene ana tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku anane ming suudon mongko wong curiga kuwi dosa anane ming numpuk derajat pangkat numpuk Brana Pijes karo numpuk dosa ning wong cukup kaya aku ngene iki tak omongi ya mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem tak gawe ayem pancen